Jenengan seneni tau ora kompak lho. Lah sampean ngejak alon aku ora wenang nyeneni nek karo standar suara saya. Hei, hei ngono lho. Engko yang ngenteni aku sih. Lho wis teko dinteni apa? Lho. Mas sing ngenteni kendangku kuwi lho. Oh iso. Ayo. Yo. Ayo kok. Hei, hei, hei. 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 Pak, jenengan kali niki bareng. Hei, hei, ini niku bareng. Oh iya. Tocong, dah gentung-gentung. Hei, hei, bareng. Waduh, wong loro padha pekane iki. Apa? Pekok. Sementing BRR piye? Apa kuwi? Bayaran. Bareng. Bareng. Hei, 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 bareng. Lah iki. Bareng kok. Wis bareng no. Kene iki hei ngono lho. Wong kena aku ya wis he ngono. Bareng iki. He he tonton langsung. He he ngono bareng. Ngono, Pak. Bareng kuwi le bersih desa ilango Sukerto sengkalaning desa bisa plek ketampek tir kesentir kentera ning kali Bengawan Danalaya. Gembili panganane penyanyi, telo panganane yoga, sarden senengane para sinden, geplak panganane pelawak, batang niku pangananipun dalang. Kowe iki mbok aja medhek. Teko aku kok batang-batang nih lho pisan. Lan jenenge duwe pite urip apa yarpe kolu kok iso. Wong nggih nggih. Batang sik. Sik ta iki mang agemane anyar nggih. Lho, jenengan. Wah, hebat. Mulane kula niku ora nek semangat. Napa, Mas? Potong neh enggak. Boten. Kula niku lak pun Pak pikantuk waris saking bapak. Ora. Dadi seniman kuwi iso ngajeni raga. Ajining raga gumantung saka busana. Kula setiap kali penampilan kalau kula sama Mas Joko itu nah, selalu berganti selali busana. Karo meneh niku kula mung memberi masukan kok, Mas. Lho, Pak, jenengan niku lek ngukur baju niku mbok disesuaikan. Lipun. Lek jenengan pantes pas nggen gulu nggih pas tepat. Mas Klutu kok kaya gegeden ngono. Oh, nggen gulu. Jane nggih pun kula lemokke lho. Pun kula pakani katul isu. Lho. Mboten yo ora iso lemu-lemu lho yaan gumun. Permasalahanmu wedhus. Nek lak tetep ketawis pas pas. Lagi wasis to. Ngayuk Joni to niki. Sajake ketoke mrabu. Lho lho mrabu. Nek rat niki lak kesih keturunan darah biru. Kula niku darah biru. Dadi keturunan keraton ya? Keraton. Kula niku titel kula RM. Wah, Raden Mas, rosokan menungso. Kok rasakan menungso pripun to ya isih diangkat derajat. Alhamdulillah teng dukuh. Nggih. Wah, jebul yoga njenengan nek sing omahe kene to. Lho, lha ngene. Hebat ya, Mas Eko itu. Layakno. Pripun? Pak Eko ki ternyata itu main di mana-mana. Itu saya itu baru tahu bahwasanya yogane Pak Eko, pengrawite Pak Eko itu ada warga yang asli si dukuh sini. Nggih, nggih. Hebat ya. Kok ngertos sampean. Tapi main nggo omah dhewe iki ngene kok. Omah dhewe pripun ini memang fasilitas sekolahan ngono lho. Disekat niku. Mas Eko ki kreatif. Musisine hebat. Kreatif panggung e hiasan. Hebat kok dilek kudanan nggo payung bener saya wah. Nggowo wit dhewe ngono to. Rumangsamu. Niki lho Mas, acarane bersih desa. Lah wis rasah diomongne bersih desa ki wis insyaallah ngomongi bersih desa, bersih ki resik desa ki desa utawa panggonan. Lek wis ngene kaya bersih desa, insyaallah desa Dukuh iki bakal resik sembarange, tegese resik sembarange, resik penyakite, resik bilahine bakal teko kesehatane lan bakal teko rezekine. Amin. Amin. Kepala desane sampeyan wis tepung nggih. Loh, kalih kula ya plek lho, Pak. Pak Cuk. Loh, Pak Cuk. Oh. Ya jelas lho. Pun kenal to. Pak Cuk. Loh, Pak Cuk ora kacuk kok iso. Pak Cuk. Lah ya Pak Cuk. Nyeluk mokak ngono. Pak. Nah, wis enom ya kupingmu bosok iki. Lah mun nyeluk kak kok mau. Pak Cuk. Kayak jangkome. Pak Cuk Sindu Wiyoso. Pak Cuk Sindu Wiyoso. Beliaunya lenggah. Menika lho. Ngagem busana kejawen lho, Mas. Lho, nggih lho. Menika Pak Cuk. Endi? Ngagem rasukan Surjan Ngayogyakarta warnane coklat gambare lurik sampean tingali baju e lurik lurik blangkone murup murup kecil kecilien
langkone murup. Pas gon bathok ini murup, Mas. Kayak wong nyuluk kodhok kok kadang. Pak Sindu. Pak Cuk Sindu Wiyoso. Pak Sindu. Piyainipun jawi sangat. Jawi sangat. Nggih. Ini bahwasanya sudah bisa dikatakan beliau adalah sosok pemimpin desa yang menjadi barometer lurah-lurah Tulungagung. Amin. Sudah terbukti, Pak. Uang ki rasa duwe maneka warna, ora rasa duwe omongan. Okay. Tapi sawrasa landuning badan sing agem beliaunya. Ini sudah menunjukkan bahwasanya itu karakter beliaunya, Pak. Umpamane ngagem apa le? Ngagem surjan sing rupane lurik, lurik, lurik iki saka tembung lurah iki ora lurus tumindake ora gelem lirak-lirik. Oh iya ya. Lurus tumindake ora gelem lirak-lirik tegese anggaran kanggo iki, anggaran kanggo iki insyaallah bakal di bakal iki nyambut melu-melu iki ya. Rusuhi. Arep melu omong irah entuk. Bakal dialokasikan terhadap tempat-tempat yang bener-bener itu membutuhkan. Iya. Ora nyeleweng. Nyapa kok Pak Lurah ngagem blangkon? Engko lek nggae helm kok dikira pemadam kebakaran. Contongmu ki tenanan mau pas agem. Blangkon ki sebagai lurah, pemimpin desa. Blangkon ki blang-bleng kudu klakon. Tegese blang-bleng ki aspirasi masyarakat itu harus ditampung terhadap beliaunya. Dadi aspirasi masyarakat ki oke lho Pak. Iki butuh iki kurang iki butuh iki. Beliau sebagai lurah itu harus bisa mengontrol atau bisa menampung aspirasi masyarakat. Bener banget. Kula jenenge lurah ki apa? Lurus dan terarah. Krungono Pak Eko. Kowe kok ngomongnya aku yang nguyai Bayu Segoro ngelabur langit to le. Lha nyapa? Lah aku ya sudah periode kok. Kok sik kok omongi rungokno Pak Eko. Rong periode pembangunan ra cetho ya. Ana iki cetho ya, Pak. Cetho. Joglo ae ape. Joglo ape. Perubane awak dhewe mbiyen rene saiki iso ya ape. Gapura yo anyar. Ngarepe nek Garuda Pancasila. Iya, menandakan NKRI. NKRI harga mati Pancasila sakti. Ngarep balik desa kurungan tok lho apa. Kurungan yang ngebruk sirahmu. Kan nesu lho panjenengan. Lho kok sing ngomong sing diomongi aja aku, umum untuk umum. Lah ya kan umum Pak Eko. Saya kan berbicara umum lang jeneng mancing piyambak. Nggih napa to? Saya berbicara Pak Sindu lho niki. Lah sampean mangmune ngono lho Pak Eko. Lho lah nggih. Saya kan menunjukkan sing apik ki contonen ngono lho Pak Eko. Nah. Iya. Sing elek aja digawe. Nah, mulane nek bojomu elek ning omah, golek sing apik ning jaba. Jaba. 350 jos wis. Coba to Mas. 350 jos. Oh koyo makelar kok iso. Kita itu online ya. Enggak. Pak Sindu menika. Pak Sindu menika. Nggih ta bener. Pun trep lan terwaca. Nah. Ono sebagai pimpinan desa, desa pundi menika? Dukuh. Dukuh. Dukuh Pak Eko. Mula anggenipun Dukuh menika saged berkembang pesat terdukung dengan adanya para staf-stafipun. Nah, bucareipun, stafe kabeh iki nggih lurik kabeh Pak. Lurik. Seragam ora nek bedane ndi lurah, ndi carik, ndi perangkat desa. Lah iki klambine padha Pak. Imbuh wis lunas purung aku mudeng kabeh. Ngawur kene iki. Yo wis ana anggarane dhewe no. Dukuh iki paling sugih lho Mas. Kerajinan swadaya masyarakat yo maju. Home industry maju. Lho iki lho. Apa nek Dukuh? Lho, kriki niku pring iso dadi kerajinan, iso dadi ceting, iso dadi jaranan. Ngriki, Pak. Gedek lho ngriki produksi ngriki. Malah roh ngene. Lah roh lho niku suguhane sake ngriki kakean pring suguhane bongtok teng niku. Pripun jenengan niku? Oh, bangsaku kok. Mulane kene iki kaya. Ngono lho. Patuh nek mati aja dimpel. Aku mati gelem bundel ya rasane. Mulane Pak Lurah niku nuwun sewu bengi niki mboten eman. Ngentekke ragat golek nikmat ben ora kena laknat. Amin. Betul lho. Minca Allah slamet donya akhirat. Amin. Ngono. Lancak piye? Lancak kabeh warga masyarakat. Nggih. Mula ngene iki pamri apa to sedekah lilah to Mas. Bener. Genahe balik desa iki kanggo apa kok ora ngerti? Ya pertemuan. Ya bener balik desa untuk pertemuan. Wadah. Wadah. Nah, untuk menampung aspirasi masyarakat, warga masyarakat mlumpuk ning kono musyawarah untuk mencapai mufakat. Gila, tunggu apa Pak? Mulanya jenengan niki digoleke hari ini apa? Sabtu. Sabtu. Iki kanggo pangiling-iling dino kuwi aja disawang dinane, nanging disawang arti dari hari itu bagaimana? Nah, hari Sabtu kuwi apa artine? Sabtu kuwi insapa barang sing wis kewetu.
Mula lakon-lakon sing wingi sing elek aja dibaleni. Ingatlah kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Iya. Ini lho, Pak. Sabtu malam Minggu. Ora nutut. Lah mbocakmu maneh plunga-plunga. Mas, menungso kuwi termakan usia. Nek sik enom ngene iki pemikirane ya iso cak-cak-cak-cak. Yen wis sepuh ngene iki piye? Kos tuwa. Lah mu nyepuh-nyepuh nek aku. Usia aku karo awakmu lho, urung sepiro wae. Urung karuan yen ketoke sepuh ning pikirane iso kaya canok. Nah, ya kuwi. Lho. Kalau sekolah sing rupane nom ini, sekolah pikirannya sekolah sepuh. Pilih sepuh. Neng lek mas kritik ya aku ngerti kok mas. Misalnya jenis sih taruno, coro kasepuan ini mikir ini lahir batin. Loh, awak mungkin dulu roh tua, sosok yang mengamu ceblang ceblung tidak tak kena di gugu. Tanggung jawab, wih, aku ora ngerti urusanmu kuwi. Dadi once-once aneh kata emang penak mas kritik. Nek kula lak jelas to, Pak. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Iya. Mula bengi ki nanggap wayang gelar gamelan, gamelan ki saka ziarah agama biyen, gamelan ki gawe amaling liyan. Gamelan gawe amaling liyan. Mula niki sedekah, Pak. Betul lho. Wonge kesuksesane seorang pelawak. Nggih. Lek sok nggondeli utawa gandoli sarunge kiai ngene iki. Lah iki ndek iki aku tau gandoli sarunge kiai malah melorot ra katokan kok yaine. Sampean kuwi nek kepengin dadi santri ya ya tetep ngantri marang para rama yai ngono lho. Pengin iso dalang ya kowe gondelono jarike dalang. Ngono. Ora cengengesan iki. Melotrok-melotrok. Saiki penemumu apa? Lek wis Mas Klitik iki mah ngomongne setu. Ini siapa barang yang bisa kebetulan? Lagi saat ini minggu ini piye nih? Malam minggu ini eh? Minggu ini kita kalau piro? Kok tekok tanggal ini? Kok tekok tanggal ini? Loh, lah kan ya pengen tekok ngerti tadi bener lagi tau lah ini tanggal pinter ini saat ini walulikur walulikur apa itu likur ini? Walulikur walulikur yang ngomongnya pinter loro karo walu ini tanggal pitu likur walulikur sesok eh? Sembarang wis, golekno sembarang. Tanggal piro, Pak? 28. 28. 28 ki angkane loro karo 8. Yen dijumlah 10. Angkane 10, 1 karo 0. Yen dijumlah 1. 1. Lah niki. Bersih desa Dukuh. Yen aku goleki utawa ngonceki tanggal 28 yen dijumlah 10 angkane 1 karo 0 yen dijumlah 1. Tegese 1 ki aja lali manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. 1. Kowe iki omong amu subukan Allah Ta'ala mau jii ya kalah lho Gus. Omong amu ora mbok wong disesuaikan tenan kita Mas Iko. Jii kalah tapi lak lak pindah kletek. Tegese wong urip ki aja lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Manembah marang Gusti lang hidup bermasyarakat. Mulane ana sing dalane ujare para winases kita hidup itu harus berhablu minanas hablu minallah. Ya manembah ya hidup bermasyarakat. Wah, lu ngono Pak Eko? Bener. Ramutuk sama siraman rohani Pak. Jenengan kedah wonten. Aja meneh kok siraman rohani yen kowe sesuk-sesuk tekan emang tak siramaki ndasmu kowe. Maksudnya siraman rohani santapan jasmani. Santapan jasmani dengi bojong tak santap ni ledok. Kok bisa? Enak lho Pak. Apa boleh? Ayo, gulet no Pak. Temu nopo niki. Loh, niki wet nopo niki. Jenenge. Ketapang. Ketapang. Mulane wis pas. Wayang bengi iki ana wit ketapang sing ora diketok ning dan kanggo hiasan wayang bengi iki. Mergo iki wis nemu sasmito utawa filosofi-filosofi kanggo warga masyarakat Dukuh kene iki, Pak. Ora usah ngomongne wit. Ngomongnya asmane Mbah Lurah. Sopo? Mbah Lurah Cuk C U K. C iki cocok usaha, U iki usaha, K iki kreatif. Dadi Cuk iki utawa Cuk ya, aja Cuk lho, Cuk. Cuk iki cocok U iki. Lah malah mbok jelaske yo. Ndak ini takutnya penonton itu mempunyai asumsi sing negatif lho. Dadi Cuk iki C U K, C iki cocok ki U iki usaha, K iki kreatif. Beliaunya cocok dari pemimpin usaha untuk menjajarkan masyarakat dan kreatif menjadi lurah. Elak, ape. Sampan ki piye to? Bu Carik jenenge Bu Suci, Susi. Sapa, Pak? Suci, Suki sugih rasa. Bu Carik ki lek sugih rasa, Carik ki cekelani dhuwit. Lek ora sugih rasa, kuwi bakal dhuwit dintekne dhewe. Loh. Tapi sugih rasa beliaunya andap asor, iki duduk duweku, iki duweke masyarakat. Kok karo Bu Suci kaya telat tapi karena aku suwi no 3 tahun ngawur.
Ciki cita-cita. Cita-citanya untuk menjahterakan warga Mas Kanduko. Dadi Bucare itu loyalitas selalu ber cita-cita untuk menjahterakan warga masyarakat Dukuh gini iki, Pak. Kok yo temu to sampean iki ya. Nah, ora iki ilmu tuwek lho iki. Sak temu-temune. Ketua panitiane Bapak Subagio. Subagio su iki saka tembung supel. Ba. Bagi bahagia selalu, cerdas saiki. Giat. Yo. Ora oki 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 ora lali. Oh. Bocah iki cerdas. Dadi su iki supel, gigi giat. Ba. Bagi bahagia, oki ora lali. Oh. Sampai muni sak meniki cerdas, cacek Pak. Utekku ki pinter ora. Iki encer kok utekku. Utekku ki encer Pak, saking encere dredek kok kuping. Encer Pak, utekku encer Pak. Lho. Ayo. Cane golekne aku. Pak. Aku mek memandang dari belakang kemampuan Dukuh, ini. Dukuh desone. Dukuh, du. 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 Dukuh. Ini hebat nih kata-kata bagus. Dukuh. Dukuh itu ada D-U-K-U-H, ada 5 huruf. Dukuh ki D-U-K-U-H. D, dimanapun tempat, Dukuh itu selalu dikenal warga Masyarakat Tulungagung. U. Usahlah bingung warga Masyarakat Tulungagung sing manggon ning Dukuh kene ki, insya Allah ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing papan. Iya. Kak Pak. Anu ka? Kalem-kalem ya tak mikir. Ajare cerdas. Ya ya cerdas ya tapi menungso ki ya kemampuane terbatas ngawur. Jare mesin kok iso. Ka. Ka menika sok tembung kajian. Siraman rohani. Kok melu-melu ya. Kok pagah siraman rohani. Nah kajian ora wong sregep islami kagamis napa enten Pak. Kajian iki saka tembung apapun bentuknya program dari pemerintah desa insya Allah bakal diikuti oleh warga masyarakat. Amin amin. Aku bengi iki mbok kalane. U saka tembung usahlah bingung. Wes. Usaha. Iya. Wes ya usah. U iki saka tembung urusan. Iya. Urusanmu ya urusanku. Ini yang bisa dinamakan hidup bermasyarakat. Okay. Urusanmu ya urusanku. Jadi tidak ideal apa? Tidak ideal individu dan tidak idealisme. Hah? Harapan kedepannya sakwise ngeneke gelar wayang bengi iki ndareke jenengan Pak Eko sing dadi dalange Bersih Desa Dukuh, warga Masyarakat Dukuh secara khusus secara umum warga Masyarakat Tulungagung uripe bakal gemah ripah roh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Min. Apik mulai gawe gonggongan iki pe. Ora nutut sampean ngene iki Pak. Kaos kaki bakal jebol iki mbok gawe. Astagfirullahaladzim. Mas Eko ki apa wae ki nuwun sewu. Piyai iki ning dudhoke irit ngene iki, Mas. Ora irit. Ora kok semugih tumbas wis saged mundhut iso. Ning krana beliaunya itu manajemennya bagus, kula kaos kaki ki nek nganti urung jebol kabeh urung salin. Nah. Layakno cawete ya ngono ya. Lah jenenge irit. Lerong dredet ya orang gadis. Bodoh lo. Tapi kalau tak kali, gusan kali, Mas Luduk, ngagem ngambil apa menika? Properti ini pun gak Mas? Iya Pak. Napa? Menawi pareng ngambil kendangi pun setunggal, cidor setunggal. Oh iya. Kesan pun menika lah desa religi toh Mas. Daerah ngeri gini gue pengen usum banget dong Mas. Oke. Mulai nika. Iya seneng banget lah enten cidor. Mriki lak hadroh wonten. Hadroh. Nggih. Lah, dah. Budi iki ya. Ngetere drame karo ngecek tapuk iki. Kuwi ora ngecek, Mas. Pitra salah kedaden ngono lho. Pak kok iki ndonga. Tapi Mas Bud, yen junjungne Mas. Pak. Nggih. Anu Mas, ecek. Nah, alhamdulillah. Ngeten. Nah, niki yo kabeh nyambut gawe yo. Tim ini penting nggih manan. Lah iki ora Pak Yudi ora mampir to mampingi Pak Yudi kok yo. Mas Eko badhe nderek nyekel niki cek. Nah, biar menyatu, biar menyatu. Grouping ngeten iki. Ngeten lah grup. Jo kritik. Yo bare niki tidak dikai peran sing ngablo kok ngecek. Mas. Sakniki ngeten iki berharga lho Mas. Bentar, jangan. Sementing lah grup Pak Eko. Aja niku adik grup. Jangan pun lali enggak nih. Ewer. Aduh, yuk. Kuyu sok nuta iso. Maaf pun ya Pak Ge. Ge. Rien Pak, Rien kulo Rien. Di cacar Rien.
Waduh. Kene Mas Darmaji. Ndas barang mbok tutuki kok iso. Sare nggih, Pak. Menika budaya kuno nanging Jai Dukuh Tasik nginget-nginget, Pak. Pak. Pripun? Modele kaya ra terus dolanan. Iki kok isa kene. Iki nyambut ge lho kok. Aku iya iya su. Cak. Ora terus dolanan. Jajal, ngene jajal, tempone pas ta tempone. Aduh. Tatapno tanganmu ecek-ecek ngene. Iya wong aku tukang. Ora ngono. Iya lho, ngene. Ngono, karo nyanyi. Wer. Sak ngamen. Asemi. Yo. Ayo. Budale piye? Kose, alon-alon. Nang bablas wadan. Enggak. Tapui lambemu. Wah, asik. Nun sewu lho Pak Eko nggih. Menika pamundutan saking Pak Lurah. Cuk. Saiki ya? Saiki. Somben. Ki opo? Cangkemmu tak katembak. Ayo, ora. Ayo cek ya. Weh. Sesuk isu rasane Jepun ya. Hei. Alon ae, Mas. Alon ae kebanteren. Semangat kok, Bos. Semangat yo semangat. Alon wae lande. Oke. Lah lek alon-alon gak bahaya ta. Jenengan seneni ta wong yo ora kompak lho. Lah sampean ngejak alon aku ora wenang nyeneni nek karo kowe. Standar suara saya. Hei ngono lho. Engko yang ngenteni aku sih. Lho wis teko dinteni apa? Lho. Mas sing ngenteni kendangku kuwi lho. Oh iso. Ayo. Yo. Eh Pak Kol. Hei. Pak, jenengan kali niki bareng. Hei, ini niku bareng. Oh iya. Tocok dah gentung-gentung. Hei, bareng. Waduh, wong loro padha pekane iki. Apa? Pekok. Sementing BRR piye? Apa kuwi? Bayaran. Bareng. Hei, bareng. Lah iya. Bareng kok. Wis bareng no. Kene iki hei ngono lho. Wong kena aku ya wis he ngono. Bareng iki. He tonton langsung. He ngono bareng. Ngono, Pak. He bareng ngono. Iso ora sama? Iso ora? Iso. He ngono bareng iso ora? Wis bareng. Jenengan niku pripun to? Iki ku ngising di sini lho. Ngene sing seneni kula mesti. Sing ngising-ngising iki malah awakmu. Lah iki ora bareng kula seneni kritik kula mesti. Dikira kula sing kleru. Yo. Ayo. Hei. Hei. Hei bareng. Pak, ngeten Pak, kula dudai. Aja mbok seneni, iki piyai sepuh. Pene mbok seneni mutung susah lah, kualat ta we. Iki wong teh kualat. Kualat apa patang dirus watu dhewe aku kok. Mengke nek pun wonten ater-ater tak dong tak gitu. Hei. Lah ngono lho. Hei bareng. Iya. Sing sini. Yo. Sing seneni kula ngeten iki. Sampah niku sing kompak niki di video lho. Iya. YouTube ngene iki netizen mesti ngelok niki. Ora kompak. Pokoke hehene bareng. Hei, bareng. Serius lah, aja guyon lah. Pak, niki ngenteke jam lho mik ngene tok. Ngomong pancen dia bentek nang bang.
Ayo serius. Ayo tenanan. Hei tenanan. Iya iya. Neng wet blimbing sih ya pak. Bodi sih. Wet blimbing sih. Kau kuping bimbo di sini. Wet blimbing sih. Karena kau yuk kobong nih. Wet blimbing sih. Fresh fresh fresh. Isong ngopi. Kau lagi aku tulis nose so. Tulis nih pie. Wong ngejakmu arang arang kok. Tulis nih. Karena kau sentek. Tulis sih. Kena sakapan. Lihat. Yang sampun kepareng animbali kula namung saged memuji mugi-mugi Pak Cu kathah rejeki ala eyo eyo geget-geget dalan koi kudu kuwi ndal ora tak grup matur nuwun masyarakat dukuh yo ingkang sampun sami rawuh empon lali kabeh do ewo ora suguh tapi kabeh padha kupuh ala eo Rasulullah kok magak menter iki kok jangan angel atok-atok unine tekek mas sandal kayu jenenge teklek telo garing jenenge gaplek wong wedok metu bengi jenenge kok banter dhewe to kene iki kene banter dhewe iki betah melek kok iso alah Rasulullah ayo ya iki ana ula ulane dumung ula tumung rambat neng uwit jagung nah ula lo iso ana cawe do atine bingung ula ndengong ngak terus nyokot irung ana ula ulane cabe mas iko ula cabe mangani tempe ana sinden rambute di ore ulon dengong terus nyokot lambe ana ula ulane sawo Pak Eko ula sawo ngombe banyu tawa ana arek wedok rambute dawa ulon dengong terus nyokot dodo ana ula ulane diwel Pak Eko ula diwel ketok emrungkel iya
senengane mrambat ning gone kabel, ulane ceblok terus nyokot udel. Ana ula ulane luwo, ulane oke. Ula luwo mrambat uwit jero. Ana arek wedok tuk lagi tengok-tengok. Ula ndengong terus ngalih. Sik kok ngalih iki kepiye tok? Ha kon dhuwur kok ngesor nyokot terus e. Ulane sing terakhir gak nyokot tok. Lah ngopo? Sungkan ulane. Lah kok iso sungkan iki lho? Untune lara. Oh iya rumah sakit. Lah belas iki kok. Wis. Iya. Kusri. Kusri. Bojone jenengan lho, bojone jenengan. Goleke dolanan jenengan tok lho ngene iki ojo. Oh iya rumah sakit. Wis Pak, ngene iki tinggal ngene. Wis gaduh-gaduh iki ya. Budaya kuno ya kentrung itu pengeling-eling yang sejatine iki ana kentrung niki budaya awake dhewe. Apa penting dinikmati. Nggih, Pak. Nggih, teruske, Mas. Niki wau pepunden kula panjenengan Bapak Sumarsono Esa Sugirawuh, Mas Ketua DPRD Kabupaten Tulungagung. Oh, nggih, nggih, nggih. Ngersaki caping gunung ben dipinangkani karo Iwang karo Puri. Siapa, Pak? Anu, Mbak Iin karo Mbak Iwang ya. Yo. Sare-sare waton bikoleh. Monggo, Pak, kene. Yo. Kene dak wasaku tandanem lipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga benceng ora pamit pit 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 pit. Wis tanggo lawa. Tanggo mikir nek awake rusak. Rusak. Apa jeruk, apa jeruk. Lainnya apa? Doyo karo iki lho. Oh iya, gandengan nih. Nggih. Lah nek aku tembange ape iki mau digaweke wae kok. Cintaku aja konyong-konyong koder karo kowe wong ayu kok gawe minder. Kono. Eh? Mut cintaku. Cintaku aja konyong-konyong koder. Oi, koder tak nggih, gawe liyane. Cintaku sekonyong konyong ogleng, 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 sekonyong-konyong ogleng. Cintaku sekonyong-konyong ogleng karo kowe cah ayu nganti aku degleng. Lah iya kuwi, baik kok cintaku. Cintaku. Cintaku sekonyong-konyong gendul. Sekonyong-konyong gendul yen ro sinden, yen ro sinden ben bengi kok pengen nutul. Nah. Ya, jajal. Ora pengen aku. Iya to iki tembang lho. Tegese iki nutul rasane. Nutul niku tegese nduding niku lho, Pak. Oh, Iwang. Nggih. Iki ana pamundutan saka beliaunya yang terhormat Bapak Dewan nggih, Pak nggih. Nggih, Pak Marsono. Pak Marsono, Pak Marsono iya. Dulu pernah nimbali ning daleme kae. Oh, iya. Oh, kok mesti lali to, Tuk? Kulo niku wis dhuwit entek lali Pak kulo. Engko apa-apa dhuwit entek untu entek ora tau lali. Gak lali karo bojoku apa. Sing tuwa musuh tuwa ya sing nomo sono. Ya kene. Tuwa musuh tuwa kene oke. Tuwa klopo karek gandos tok. Ora masalah. Ngene. Coba Dok, sampean Dok, coba. Sopo sing jengkleng dhisik? Hah? Sing jengkleng dhisik sapa? Kene enom ya dinom kisik. Oh, nomne dhisik. Nganti-nganti roang. Nggih. Aja tak obah nemen-nemen. Lho, bobot to, Nduk? Bobot. Pirang wulan? 2 bulan. Aduh. Duh, lah kok bobot nyapa kok bobot? Lah nyapa? Bobot kok nyapa? Itu bukan salah ibu mengandung. Iya, tapi salah bapak menaruh burung. Itu ngono. Katone. Ya mangane semu jae. Saben bengi nyawa
Mbak Doni, Mbak. Piye, Mas? Viral tenan iki, viral. Piye? Wayange Pak Eko iso urip siji to. Oh, cah delok. Kaget aku. Berarti ku ndas yo nginangine dhewe. Urip siji. Tak kira werku derone manak. Mas. Piye sajake? Dun. Eh, Pak. Oke. Oh. Kono yo kudu sing siap kaya iki mang lho. Yen. Aku kok kowe sing muni. Jenengan. Gak bahaya ta iki. Yen amajang. Hamung karo Janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Pas. Bolol. Dulur, dulur ngono. Suwi lho. Kumpul bareng suwi lho. Lah iya. Kendang iki. Mirang-mirang. Kaya Mas Klitik karo Mbak Iwang mau lho Mas. Ya ngono. Ngono, ngono. Pak pengendangi klub niku dokter e kaya dadak. Mirang-mirang. Ayo, langsung dadek nang B. Cuk yang iki kowe. Yang beke rokokan. Oh, bapakmu ngene, kene bapakmu kene. Eh, antem maning. Hei. Iki anake Mas Eko. Eh? Putrane Mas Eko kok iso? Mulo palikmu lho. Ora sedo bapake nyabok kok iso. Palik. Oke, palike ngretak kuwi. Engger bar kalah ngeslot lah ngono kuwi. Ya. Kuning. Yo. Kok klutik ngono to, Mas? Jendak penak. Lah panjenenganmu kok ora kepenak lah, kula mawon penak e. Coba jenengan Dimas. Dang dulu dang. Kuwi lho Mas. Agek kados mekaten menika sampun cemawis. Kok mak klutik ngono to Mas nek sampean. Sami kados klitik ngeten Mas. Ah. Sopan ngono. Mas Nang. Nggih. Nah, piyayi iki sing sopan, ora yak-yakan. Sapa? Sing mana lah, Bu? Mau bapakmu. Ya kowe nggawa semangka barang ya. Semangka gundulmu dengkul kuwi ngawur iki. Kembang baik waktu gunung. Kok ngono Mas. Astagfirullah. Ndak puwe nak sumpah. Sak arepmu lah. Aja nesu kok sak arepmu. Heeh, kok gak ngutung. Mas ketan kata-kata Pak Ali. Nyuwun renan penggalih para wiyaga saged to sayek saeka kati ing samangke saged kula jengkling kanthi sekeca penggalih panjenengan ngono lho, Jajak. Wah kepenak to. Sopan.
Alah. Urung ngomong lambemu wis ketok untumu se. Yo neguh pratikel panjenengan. Angin kula jenggleng menika sakit. Tanganmu yo karo ngene to. Sakit. Nah, gluting rono neh ngono. Nah, kono tengen. Panjenengan sedaya. Nah, kono. Pramila. Nguri. Lah. Bukan bae, kok mung mbok mbok semak nyaut. Aku koyo dagangan goblok aku. Oh, kono tuh. Loh, ngono lho. Wah, aneh rapi nduk, njuk aja nduk. Kaya iki nyenengke. Kok teko aku? Apa Mas? Wis indene ngapalne tembang. Pacita. Wirang-tan lah iki, Bos. Yo enggak boleh gitu toh, Bos. Iki termasuk aku hirang lho, Bos. Ngawur iki mbok kira aku terus ndak ngatasi kok krak-krak. Lah ngene iki enggak bahaya ta awakmu iki. Yo apa arek iki? Bahaya rek. Aduh rek. Wis jadi wangi tutuk kono, tutuk kene, tutuk getak dok yo. Aduh. Aja gelem karo kuwi ya, Mbak ya. Mboten. Iki pokoke red rene iki, red rene iki. Ki rete jo kritik karo bu kritik. Nggih. Red rene krana ki bagane Pak Klutuk karo Blue Kutuk. Red. Kok Blue Kutuk to, Mas? Red nak busak. Red rene. Ngiler kowe. Oh iya. Kowe muni red ngiler kowe. Red. Ustaz Sanggagas, red. Aku nak red dhewe. Gue kelutik nih ora. Ustaz ora. Tenan. Aku semimik jamu. Mencalonnya sih dhuwur. Ayo coba. Oke. Panas. Dan tangane kowe iki tak kok nyandak ya ora tatak nyabot to ketek sakmene iki saya mbleh ketek sakmene iki gurih kowe iki mbok sing penak to Mas Bagong ngene tak wangi ya Mas tak wangi Mas kene Mas anu cacah iki anu karo aku anu kaya wong tanggi ya penak cepi Mas Mas Bagong gak tak ampir ngangger kan modele ngono kuwi tapi niki Kak kula tak alim mbaiin yo coba jenglengi kok ngendi mulah sekon Mas panas udah sepel ya. Oh, sik to. Tung tak tung. Tung tak tung. Tak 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 tung tung tung. Nah, gile. Sesuk latihan, sesuk latihan. Loh, kok sik to kowe ora ngerti kok. Kita ya duduk grup. Iki sih urung kok. Iki dengan istri kok. Iki grupku. Jajan. Dungi terakhir B. B. Oh, bapak mau. Tung, yo. Tung.
Ayo.